arep mangkat ning pasar karo tanggane delokke, "Weh, wedhus," misale. Lah ana wong wedok semacam ayu delokke wedhus, gelo napa mboten jenengan? Gelo, nek mbok empet dadi lambung. Sabar wis ora kuat, loke tapi nek ngeloke sing padha. Delokke, wedhus sama loke, kowe wedhus dhewe. Kono dosa kene ora dosa. Tapi nek mbok tambahi padha dosane. Lah wong kono le wedhus mbok tambahi. Lah kowe wedhus gudiken. Lah kowe wedhus gudiken. Fafil hadisi mongko iku tetep ing dalam hadis annal mazluma stune utawi wong kang zalim iku la yad'u yakti ndongaaken sapa mazlum ala zalimihi ing atase wong kang zalimi mazlum hatta yukafi sehingga mandingi apa mazlum hu ing zalim sumaya bekon tetep li zalimi kedue wong kang zalimi apa fadlun keutamaan indahu ing dalem sandingene zalim yutoli bukang nuprih sapa mazlum hu ing zalim bihi kelawan fadlun yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Bapak Ibu, ana wong ngeleki jenengan. Ngeleki jenengan lewat napa? Perilaku, lewat napa? Omongan, lewat napa? Lewat tingkah sak piturute. Ana wong gawe elek ning sampean terus. Ngoten niku sampean ngumpul-ngumpul nih ganjaran. Nek sampean ridho, nek sampean ridho, dieleki jenenge wong urip ning alam donya ya ana sing ngono. Sampean api terus ana wong elek sampean api, sampean iki ndulang kebaikan ganjarane sampai dina kiamat. Allahumma amin. Mulane para masyayikh maringi contoh, para tabiin maringi contoh. Kula nate maos tunggalipun hikayat ceritanipun Ma'ruf Al-Karhi. Ma'ruf Al-Karhi niku nate dikandhani tiyang Syekh jenengan niku ngeten terus sinten terus tiyang nika si fulan. Alhamdulillah Ma'ruf Al-Karhi terus gawe panganan sing enak terus diterke wong sing ngrasani. Kenging napa Ma'ruf Al-Karhi kok gawekno panganan sing enak ning gone wong sing ngrasani? Soale wong sing ngrasani iki nambah-nambahi ganjarane Ma'ruf Al-Karhi. Mulane jenengan nek dieleki wong sing ngeleki sampean teri panganan sing enak. Perkara napa? Wong iki mengantarkan kita cepat menuju surgane Allah. Allahumma amin. Kecuali nek wis ora betah. Soale wong niku duwe kesabaran Bapak Ibu. Ya nek Kanjeng Nabi dieleki wong ora bales niku Kanjeng Nabi. Lah nek wong kene iku dieleki wong ora bales gampang kena lambung. Asam lambungnya naik perkara ngempet dieleki wong. Lah nek wis ora kuat ngempet pripun Pak Kiai? Bales. Tapi nek bales kudu sing padha. Nek padha ora dosa, sing dosa kono. Dawuh Gusti Allah teng Al-Qur'an wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibatum bih wala in sabartum lahuwa khairul lis-sabirin. Umpama kowe dieleki wong wis ora kuat sabar, bales tapi nek bales sing padha. Dene kowe sabar, pancen sing paling apik kuwi sabar. Contoh Bu sampean wis maca ayu. Ya ayu tenan. Arep mangkat ning pasar karo tanggane delokke, "Weh, wedhus," misale. Lah ana wong wedok semacam ayu delokke wedhus, gelo napa mboten jenengan? Gelo, nek mbok empet dadi lambung. Sabar wis ora kuat, loke tapi nek ngeloke sing padha. Delokke, wedhus sama loke, kowe wedhus dhewe. Kono dosa kene ora dosa. Tapi nek mbok tambahi padha dosane. Lah wong kono le wedhus kok tambahi. Lah kowe wedhus gudiken. Lah wong kono wedhus kok kene mbok tambahi gudiken kono dosa kene melok dosa. Tapi wala ing sabartum la wa khairul lis-sabirin. Umpama kowe gelem sabar, saapi-apike iku wong sing sabar. Wedhus ya wis ngono sabar. Wong iki kirimi Fatihah, muga-muga disepuro Allah ngoten.
Oh iku Kanjeng Nabi tenan nek ngono. Tapi nek wong kene ya berat. Pun. Benjing wong sing zalimi niku sok ditimbang. Kedzaliman wong sing dizalimi niki dipethukna wong sing zalim. Wong sing ngeleki sampeyan iki sok bakal dipethukno Allah. Ganjarane wong sing gawe elek ning sampeyan dikekno sampeyan kabeh. Sampai dosane napa ganjarane telas dipek sampeyan. Akhirnya wong kuwi ora duwe ganjaran apa sing dikekno, dosane sampean dikekno wong sing ngeleki sampean. Mulane nek dieleki wong, alhamdulillah, ndang kirim-kirimi beras sak kintal kono. Nek eneng wong ngeleki sampean, ndang kirimi beras sak kintal, masyaallah. Tapi ning kene yo ora usum model ngoten niku. Eneng elek yo dieleki, tambah nek bales luwih parah. Pun kula lajengaken. Pancen kitab Bidayatul Hidayah niki ngatur tentang akhlak. Mulane mbuh trimo gak trimo ngaji niki asline tambah abot, ora leh nglaknati, ora leh ngrasani, ora leh ngelem awake dhewe sing iki ora oleh ndongakno elek nang gone wong. Lah wong kok kon apik wae. Ki ora ning ulang-ulang elek babar pisan. Kula niku diwingi gadah dulur kula niku tumbas mobil regane 108 juta. Nek tumbas tengene kanca plek kados kula kalih padhetain ngeten iki wis ora duwe prasangka apa-apa kanca plek. Mobilku genteni, Dik. Oh iya Kak, beres. Diparingi dhuwit namung diparingi STNK. Lah BPKB-ne endi Kak? Sesuk ditagih seminggune. BPKB nanti Kak sesuk bareng lagi tumbas 3 minggu disita ning tengah dalan karo debt collector. 108 duwite dikekno, mobile ilang. Cara sampeyan eneng wong model ngenten iki buat apa kira-kira? Tenggen kula, wong derek kula, dulur kula ya tenggen kula. Pripun Mas? Lah piye to Dik? Ngeten. Kok kanca to Mas? Kanca plek lho, kanca akrab kula. Terus tak kandhani. Aku urip 45 tahun ki Dik, tak kandhani. 45 tahun ki ora tau ditipu wong adoh, tak kandhani. Sing bodoni aku, sing nipu aku, sing gondol dhuwitku ratusan juta, ya wong plek-plek erek-erek ngene iki tak ngono. Jenengan nggih ngoten nggih. Sing nipu jenengan niku wong adoh ta wong erek? Kanca apa wong adoh? Nek kanca mambu dulur pisan ngoten niku. Akhire kelangan duit, kelangan mobil. Tak kandhani. Plek padha karo dhewe Mang Ghazali. Carane balik pripun Pak Yai? Carane balik wonge kirimi donga sing apik-apik suwengi ping 40. Sampai 40 dino. Ya Allah, catet wong iki dikai anugerah, wong iki disepuro, wong iki dikai nikmat sing barokah, wong iki dikai anak soleh. Pokoke dongakno apik 40 bengi. Lah balike piye? Ya mbah Gusti Allah nek balikno dalane kadang ya akeh. Kadang iso tuku mobil sing luwih apik saka penggawean sing awake gak sangka. Lah nek arep-arep mobil kuwi balik, duwite balik, ketoke angel. Lah kuwi Pak Yai kula kok jek iling terus. Ya pancen dimangkeli wong niku angel, tapi aja pisan-pisan ndongakno nganggo donga sing elek. Nek ditipu wong pripun dongane? Alhamdulillah. Nek dieleki wong dongane alhamdulillah. Nek sampean dimangkeli wong perkara iri dengkine wong kuwi sampean kudu alhamdulillah, masyaallah.